ma bainakum faqair. Tegese apa kuwi Mas? Tegese. Semoga mempelai berdua selalu diberikan kemudahan-kemudahan dalam hal kebaikan. Amin. Wabeh diwai gampang wis. Amin amin amin. Oke. Tapi yo pokoknya gampang lah. Amin Gampang. amin. Ditungakne sing apik ya. Rumah tangga juga ungel-ungel gawe gampang. Tenane Mas. Iya iya wis ngono. Gampang tenan. Kowe iki rada ungel. Ayo Dek sing menak-menak karo awakmu ki. Dek Ais kene. Nah, alhamdulillah kathah para tamu ingkang rawuh lenggah wonten dalem. Sinambiane nikmati sugata ingkang kepareng katur, ugi para pinisepuh warga lingkungan ingkang katemben ugi nderek lelenggahan. Oke, peradana musik yuk. Na na ne na no. Wilujeng siang Mas Ari. Wilujeng siang menjelang sore, Dek. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Sowan getas. Getas nggone dhewe. Tegane kok bablas ya? Lah mbok ki yo Ning ndi? kowe tukang melayani apa-apa Saudara Suyatno yo. Iya, melayani. Ning kabar Kendal ki enenge ming kuwi ya sing komen. Iya, Urung eneng pundutan. Belum ada permintaan yang kita terima. Bahwasanya kami tunggu dengan sangat untuk konco-konco Sinoman untuk segera minta lagu sekores toh. Ya. Niki diparingi Apa, Dek? kasmaran ya Mas? Kasmaran lho yo no iki no. Lagune tentang cinta, tentang keromantisan. Mergo dhewe iki wong paling mudah ya toh. Paling mudah toh. Angel-angel. Angel lho, ngerti dhewe lho klambiku berbunga-bunga. Lah. Enek lope-lopene. Lope-lopene eneng berbunga-bunga ki nandakne kaya atiku penuh dengan bunga. Bunga. Nah. Mula kuwi setiap aku kuwi cethuk karo Mbak Yumu ki pengen bercocok tanam. Walah, pengen jadi tawon. Iya, bercocok tanam lho, Dik. Aku ora petani toh. Bercocok tanam, Bercocok monggo. petani bunga. Mari bertani. Ji, saran kalian topik studio ya. Topik Mas, ya. studio, wah, Pokoknya ini tetap menjadi langganan utama. langganan utama. Pradana musik. Yen arep cerita karo
Nggih, setunggal lagon kasmaran sampun katur, Kasmaran Mas. pun aturaken katur para tamu Nggih. bilenggah sedayanipun para tamu ingkang mirunggan son menika. Lho ngene lho Dik. Pripun Kang Ayo